Para pamirsa, usaha mikro, kecil, dan menengah utawi ingkang asring dipuncekak UMKM mujudaken setunggaling usaha ingkang sampun kabukti saged tahan saking maneka werni pepalang kalebet krisis ekonomi sarta saged nyerep tenaga karya. Wekdal saat menika pengrajin ing wewengkon Kabupaten Bantul sampun wiwit kumrekah malih usaha kerajinan ingkang dipun lampahi ugi sampun kathah pesenan. Salah setunggalipun inggih menika Tukimin saking Sikepan Bangun Jiwa Kasihan Bantul ingkang damel kerajinan ginakaken bahan baken saking campuran semen, pasir sarta fiber dados maneka werni cakrik. Ing wekdal saat menika piyambakipun nampi pesenan arupi stand ingkang gunggungipun ngancik atusan iji. Dereng malih atusan iji cakrik sanesipun kadosta maneka werni wadah toya utawi guci jagak mijo inggo kap lampu. Saking panjenengan menika mriginipun ingkang pun laris menapa kemawon. Nggih niki sing laris niku stand napa pot kalih guci-guci atau niki kalih sikil mejo. Niku sing laris paling laris iki. Nggih, dipun pengen tetep pundi kemawon. Niki teng Kasongan. Teng Berbah, teng Jeporo. Jadi menawi model-model pun ngaten nika dados pundi menapa saged pesen napa dados pundi. Nggih wonten sing beto, wonten sing pesen kalih kok kan damelke wonten. Saking usaha ingkang katindakaken dening Tukimin menika kanyata ugi saged nyerep tenaga karya. Sinaosa dereng kathah ewos manten sampun saged angripta lapangan pakaryan mliginipun para wiranem. Wekdal sak menika Tukimin kabiyantu cacah 6 tenaga karya lan menawi kathah pesenan kedah pados tenaga karya saking sakjawining laladan mliginipun saking Wonosobo Jawa Tengah. Kanthi saya mekaraken usaha kerajinan ingkang katindakaken dening warganing masyarakat menika, temtunipun kajawi saged nyerep tenaga karya ugi damel ubenging ekonomi masyarakat badhe lumampah kanthi sae, wusananipun saya nikelaken raharjaning warga. Mekaten Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.